Pasirnya cukup ya bro ya. Pasirmu lho. Langkang tangan suwe, Bos. Heeh. Dene duwe angkong siji ya. Kok goleke? Ka goleke. Kulon rasa jabute kan kok arek nyambung ya nak anu ya. Heeh. Nanggung ya. Bagiane lho. Iki piranan to? Piranan pasti. Telung meternya iki. 50. Hah? 50. Untuk saya kan aku iki lho. Padha iki, Kak. Padha iki, Kak. Padha. Ada lagi ya, Pak. Telung meter setengah. Iya. Iki wis ini. Iki. Jasa langsung buka profil.